Atur wilujeng ingkang sami ora boh rawuh-rawuh mriki atepe wasapa kita ngurmati miyose nabi panutan nabi kamu Atur wilujeng ingkang sami rawuh wonten mriki nami wasapa kita hormati miyose nabi panutan nabi Muhammad nabi pamungkasan ingkang meranata para manungsa ingkang perintah kita supaya ngatohi dosa ya para kanca enggal padha angupaya kanggo belani agama Islam nyata kanthi luwih mulya mulya saking napa kejaba saking agama wajib kita umat Islam iku kudu sing sabar anggone sinau awet pengen aku bisa mengerti Allah pangeran ya Allah mulai percaya bangun dan berdiri kawan semua marilah mengatur barisan kita segala pemuda Islam Indonesia yo para kanca inggal padha ngupaya kanggo belani agama Islam ingkang kanthi luwih mulya saking napa kejaba saking agama kita inggal padha ngupaya sebab kita inggal bisa uga kena cobane manungsa ya iku bakal tumiko nanging kita ora mesti yen bakal tumiko ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam saudara terang asal gawe dari pangeran. tinggi kuno kabok Melayu sarung melingkar di pinggir kali sarang kurang di bocah kayu saya melihat terlalu tinggi Jo elingo wong urip iku sedhela aja wegah aja susah padha poso yen ra poso iku akhir bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya ngelingono yen wis manggon ing pandosa jaluk bali ning donya wis ora bisa senajan to padha sambat ngaruwara wis ora ana sing melasi sapa-sapa Aku coba malaikat kang tumeka anggone teko toto arep godhong tiwas manggon ning isor kayu semboja jaluk bali ning donya wis ra ditampa ngarep-arep rahmate kang maha pasa mugi pikantuk fadilah kang sempurna Allahumma sholli wa sallim
putih kuburane maneh ana jendelane bisa padhang kasorotan suwargane do elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja susah padha poso yen ra poso iku akhir bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ngatadama milmilai sholatan daimatan bidawami mulkilahi ngelmu iku ayu kaya widodari urip mulya maya kaya dokswari yen den canton bandane ramari-mari yen den turut munggah swarga buka tori Ibuno kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali sarang burung di puncak kayu saya melingkar di pinggir kali do elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja susah padha poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ana donya werna-werna nyuwun kula ing Allah kang sifat Roma baca kula mugi Allah paring iman salepare sekarat lan terus mati nuli monggo amal bagus dilakoni aranipun ngengkon mungkar lan akeh lamun wong golek iman lewat dikir lamun wong bisa jawab kesempurna mongko nuli amal bagus iku teko alana bagus sing ngungkuli para priyayi kuburane dina-dina den keputi kuburane maneh ana jendelane bisa padhang kasorotan suwargane lamun wong ditakoni maka pegang pertakone malaikat ngetap-ngetap rasa dosa ning kuburan brepes melas nuli godhong malaikat
cilaka sebab teka rupa wong luwih ireng ireng tundang ireng ngungkuli areng rambut gembel mata miring mambu planget monggo uwong urip ngambu mesti kanget malah tawa kencenge raja mak-jamak dikon lunga ora kelamalan nyedah aku menang yen kau tundung saka kene aku wis trasan banget ana ing kene aku biyen ana donya kok temani waktu iki aku alas tak temeni hari kala kanjeng nabi ten soani pasesane mane wong kang padha ngerti gawa banyu ana kelas luwe bening den akan maring wong kang ora eling eling marang wong kang padha takon gedene perkara bakal kelakon satune siksa kubur luwe mlarat isen kala jengking niwasinggat sampun rampung kanthi cara siksa kubur warna-warna tangine wong saking kubur tangi nomor kaping pisan rupa kethek sebab dosa kawe fitnah maring manungsa tangi nomor kaping pindho rupa cek aning donya arum-arum omong mlenceng tangi nomor kaping telu bingung pijan aning donya gawe hukum ora jejak do elingo wong urip iku sedelo aja wegah aja susah padha poso yen ora poso uripe bakal nelongso sebab urip ninggal poso apa donya elingono yen wis manggon ing pandosa njaluk bali ning donya wis ra ditampa cepet manggon ning isor kayu samboja ana tepi daluwe kamu mulya ngelmu iku ayu kaya widodari urip moyo-moyo kaya ndok swali tombo ati iku limo perkarane kabeh pisan maca Quran lan manane
tetap urip ninggal poso apa donya. Ini negeri namanya Jawi, kalau agami nama Islami. Agami Islam sudahlah terang, asal dawuhe dari pangeran. Yo prongkon sawaruwana rukune Islam yo iku limo, syahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, ping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo haji lamun kuwasa. Ini negeri namanya Jawi, kau agami nama Islami. Kami Islam sudah terang, asal dawuhe dari pangeran. Nyopro kanca ngaweruwana, rukune Islam yo iku limo, syahadat Rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji. ping pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo haji lamun kuwasa. Amin ya Allah.
berdirimu, siaplah didengar kawanmu, setia membela agamanya. Islam agamanya wajah dirimu. Bergiatlah perkumpulan ini, rahmatnya uang jangan dilimpah. Dan syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siaplah didengar kawanmu, setia membela agamanya. Islam agamanya Tuhan dan negeriku. Ini negeri namanya Jawi, kalau kami nama Islami. Kami Islam sudah terang, asal dawe dari pangeran. Yo pro konco ngaweru ono rukune, Islam yo iku limo, sahadat loro rukun kang siji, iso sira nglawan ngaji. Ping pindho ning lakoni salat, kaping telu nemeng zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping limo haji lamun puasa.